Wis, Lek. Kok paling 5 meter iki. Ora ya hak wonten no. Wis, Lek. Wis ya. Lo teko kono. Ora kuat ngarene. Bang ngene kono pas kok. Kebuang kok ngene. Wah, lah nganti ilang. Alilang nganti. Ah. Apa nih lah? Beri kayu nih. Betai ngongkang yang ngamar to. Semua. Belum sate 6 meter. Enak pring gua. Seloro. Mbok pakai kayu apa ya? Oh. Gendong plastik lho. Ya duren, nek duren ya ngono kuwi. Nek kita. Duwe dhewe. Jelas nek duren. Woi, San. Alah, durane tugel. Ada tukirmu sapa ning gota? Makaya, Mas. Makaya. Oh, lihat ning kono ning kono. Maling lho. Kok klaro lalu yang joko kemana kono kemana? Oh, ya. Oh. DPO. Sabar. Yo. Wargu. Motoline. Aku ibu titik ngono. Yo, kok kan ate.
Video ora tak edit. Ora, langsung ae. Woi, jalur senam. Lo, ya. Ganjel. Tebang kayu besar. Cari. Kuat. Kone anu di sendal. Iya. Rusuh sama bumbu. Tambah kok. Menang.
Hati tren awes dengan lagi. Ini sambungan ah? Disambungi untuk oleh mau ninggola kasih aku. Iku kan rupa sing ngene iki. Ruwono. Rugoke ora iso mrene kan bro. Dene medhun betulne ae. Ngerono. Ora sakola kita. Ora. Aku iki gelem rebane cacing. Anu rek. Dene rupa medhun. Nah, kono kuwi to, Bro. Wah, dikira ngulon rono kae mang. Lah. Nah, ya. Kuwi. Iki enten sak wonten iki. Ya. Tenang ku tambah. Enggak, gampangnya sih. Batang semua, batang semua. Ini siapa tadi? Itu ya? Iya. Nah, kena orang beda. Jepang kayak ada mana? Yuk. Oh ya. Dene obah yo obah. Urung wong benda barang kok. Wis ora beda kuwi. Kanggo kawon.